Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Summa ba'da dzalik mengkonuli sakwise mengkono yutalibuna padha nuntut sapa kaum ahli sunnah anfusahum ing awake kaum ahli sunnah bintisali awamirillah kelawan miturut perintah Allah kullal mutalabah kelawan sekabehane nuntut wala yurakhisuna lan ora murahake sapa kaum laha maring awa-awaan fitarki syai'in ing dalem ninggalake suwiji-wiji minha sebagian saking perintah-perintah wayah miluna lan padha ndorong sapa kaum ahlu sunnah ha ing awa-awaan ala tarkil manhiyat ing atase ninggal apa perkara kang cinegah wa ala jtina biha lan ing atase ngedoi pira-pira larangan roksan babar pisan wa in waqa'u lan lamun tumiba sapa kaum ahli sunnah fi syai'in ing dalam sebagian minha saking manhiyat badaru mongko padha aki-aki sapa ahli sunnah ilallah maring Allah bitaubati kelawan taubah wal istighfari lan nyuwun ngapura wa in farradu lan lamun pepeka sapa ahli sunnah fi syai'in ing dalem sebagian minal awamir saking pira-pira perintah Allah badaru mongko padha aki-aki sapa ahlu sunnah bi qadaihi kelawan ngodoni syai' wa tabulan padha tobat sapa ahli sunnah ilallah maring Allah min tarkihi saking ninggal syai' wala yahtajuna lan ora padha gawe hujjah sapa ahli sunnah li anfusihim maring awake kaum ahli sunnah Allah ngatasé Allah abadan halis selawase wala yu'ziru lan orang nguzurake sapa ahli sunnah ha ing anfusuhum bisabqil qadar kelawan bisi qadar wala yurakhisuna lan ora murahake sapa ahli sunnah fi zalika ing dalem mengkono-mengkono hujjah li hadin maring wong suwiji fa innallaha ta'ala mongko stuhune Allah ta'ala iku wasofa nyifati sapa Allah ba'da a'daihi ing sebagian pira-pira mungsuhe Allah fi kitabihi ing dalem kitabe Allah fil ihtijaj kelawan gawe hujjah bil masyiati kelawan kersane Allah summa angkara mongko nuli ngingkari sapa Allah alaihi mengatase pira-pira mungsuh zalika ing mengkono hujjah wa wabba khahum lan meleh-melehake sapa Allah alaihi ngatasé gawe hujjah walam yaqbalan orang nerima sapa Allahu ing hujjah minhum saking a'da tegese mungsuh-mungsuhe Allah warada lan nolak sapa Allahu ing hujjah
alaihi mingatas a'da wa kazzabalan gorahake sapa Allah wa kazzaba lan gorahake sapa Allah hum ing kaum kang gawe hujjah. Dados ngendika Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngerasake kalau ini pilih tekotipun tiang ahli sunnah wal jamaah menika tengah-tengah diantarane firqah Jabariyah lan Qadariyah. Firqah Jabariyah ngeyakini kabeh-kabeh niku saking Gusti Allah. Sami tiang ahli sunnah nggih kaya mekaten, meyakini bahwa perkara sing cilik gedhi kabeh kuwi mau ditetepke dening Allah Subhanahu wa taala. Perbuatane menungso apik Allah ya diciptake dening Allah Subhanahu wa taala. Mung bidone summa ba'da zalik muli sakwise yakini kabeh mau la yakunu kainun saghirun wala kabirun illa biqada'illah. Sesuatu sing cilik gedhi kabeh wis dipesti dening Allah yutalibuna anfusahum. Nuntut wong kaum ahli sunnah wal jamaah maring awake dhewe niku nomor 1 nggih. Ora kok nuntut wong liya, ngejak ndorong awake dhewe bintisali awamirillah kelawan nglakoni perintahe Gusti Allah. Maka ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu ditanya, "Ya Syekh, wong salat ibadah niku ora nglebokke ring swarga. Maksiat ya ora nglebokke ring neraka. Nang apa kok jenengan niku ibadah nganti wektune makmuratun bitta'at, dipenuhi dengan ketaatan dari pagi sampai sore, dari sore sampai kembali pagi?" Jawabane Syekh Abdul Qadir, iku kabeh krana aku anut perintahe Gusti Allah. Mbun selesai. Wala budda minal amal, cara Syekh Abdul Qadir, imtisalan li amrillah, mung krana anut perintahe Gusti Allah. Sami jenengan ngerti ndonga ya ora ndetekke sugih, ora ndonga ya ora ndetekke apa melarat utawa sewalike. Tapi nang apa kok sampean ndonga mulai saiki ndonga niku nomor 1 diniati imtisalan li amrillah. Bun selesai krana anut perintahe Gusti Allah. Dudu kok krana pak njaluk niku dudu. Asale pripun Allah niku wis memberi tanpa diminta. Allah memberi sebelum engkau meminta. Apakah pernah sampean minta lahir ke dunia? Mboten, tapi Gusti Allah ngelahirke walaupun sampean mboten minta. Paham nggih? Jadi ndonga niku nomor 1 anut perintahe apa? Gusti Allah. Nomor 2 izharul ubudiyah. Ngetokke bahwa dhewe iki kawula. Mertelu wahtiqaran lillah, ngetokke inone nang ngarepe Gusti Allah. Dudu masalah kok diwe utawa ora. Makane
para anbiya wal mursalin niku ora masalahke nek ndonga dhewe utawa ora. Misal Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndongake Abu Jahal mek mlebu Islam. Walaupun jawabannya Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Awakmu Nabi Muhammad ora iso ngei petuduh maring wong sing mak demeni. Tapi setidaknya dia telah melakukan perintah Allah. Makane menurut ba'du sufiyah sing sapa wong ndonga niate krana pak njaluk karo Gusti Allah tuhmatun lah, maka ia itu orang yang curiga kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngertine nek ora ndonga Gusti Allah ora weh. Makane wong-wong ulama salafus saleh niku nek ndonga mung krana anut perintahe Gusti Allah. Mbun selesai. Termasuk mereka ibadah niku kan kathah nggih, donga ya ibadah, salat ya ibadah. Nang apa mereka kok ibadah? Karena mereka anut perintah Gusti Allah. Begitu pula kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah setelah ngerti kabeh-kabeh kiyo digawe Allah, api Allah, lalu mereka mengajak dirinya masing-masing untuk mengikuti perintah Allah kullal mutalabah dengan segenap tuntutan, sekuat tenaga ngelakoni perintah Gusti Allah. Wala yurakhisuna, orang gegampang. Kabeh-kabeh wis ditakdir, ngono nyong ditakdir salat mau ora salat. Orang gegampang nanti fitarki syai'in minha, di dalam meninggalkan perintah Allah, wa yahmiluna ala tarkil manhiyat, dan mendorong diri masing-masing untuk meninggalkan larangan-larangan, wa ala ijtinabiha, dan menjauhi larangan-larangan roksan sama sekali. Jadi berusaha sekuat tenaga menghindari meninggalkan larangan-larangan Allah, sekuat tenaga ngelakoni perintah Gusti Allah. Orang gegampang ki ora nek wong Ahlus Sunnah. Wes ikhtiar kaya ngono, wa in waqa'u fi syai'in minha, la andaikan kok terpeleset, terjerumus ke dalam larangan-larangan Allah, tegese nglakoni larangane Gusti Allah, ninggal perintah, badaru ilallahi bitaubah, segera cancut tali wondo, segera kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang ngenteni umur 40, orang ngenteni ngesuk. Begitu tumiba maksiat langsung tobat. Tobat niku ya rukune telu nek dosane maring Gusti Allah, yaiku al-iqla, menjauhi perbuatan pergaulan yang menjadikan diri maksiat. Nadamun gelo, azamun bercita-cita ora pak nglakoni malih. Lah kok tumiba malih ya segera tobat tobat malih. Paham nggih? Wal istighfar, sanes maca astagfirullah tapi njaluk apa ngapura, merasa bersalah niku minimal. Dadi nek dhewe diundang karo Gusti Allah hayya 'alas shalah, minimal dhewe njaluk ngapura, ya Allah ngapurane aku ki salah diundang jenengan ora apa ora ki teko, aja malah maidu urung entuk kae ki osagan ki priye ki misale nggih. Wa in farratu fi syai'in minal awamir, apabila dia melampaui batas durhaka terhadap sesuatu yang diperintahkan Allah, badaru biqadai, segera menggantinya. Nyung wingi poso
ora poso 5 dina, segera dikodoni. Mau turu keturun jam 3 bengi tangi kok jam 8, segera tenen ngodoni apa salat subuh. Mantaraka shalah nasian, ninggal salat krana lali mongko diganti nalika apa kilingan, segera dia apa kodoni salate. Jadi salat apa kodo sing berat ditung bae nek sampean di umur 15 tahun nganti 20 tahun ra tau salat, ya berarti ngodoni salate pira 10 tahun. Maka ba'dul masyayikh ana sing ngendika timbang kowe sregep nggo ba'diyah qobliyah kok nggo ngodoni salat nek kowe duwe utang apa salat, sebab niku hukume wajib. Lah carane priye? Ya carane nek kowe salat zuhur nggo dina iki karo qadha, nek kowe genep 10 tahun misale kowe mulai 2014 10 tahun berarti 2000 piro 24 kok sampean wis lunas kan, berarti wis selesai utange maring Gusti Allah. Krana fadainullahi ahaqqun ayyuqda, krana utang kepada Allah, fadainullahi ahaqqu ayyuqda, utang kepada Allah luwih pantes untuk disauri. Niku nek mampu nggih, niku aja malah menting-menting ke sunah rawatib qobliyah ba'diyah ning bengi tahajud, tapi utange salat sik pirang-pirang. Utawa nek sampean wegah ya salat zuhur biasa, zuhur asar maghrib isya, tangi bengi melek ora usah salat tahajud kaya tarawih 17 rakaat, berarti isya subuh zuhur asar maghrib berarti siji. Niku malah ana wong lakoni kok kuwi malah entuk derajat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala krana ngodoni kewajiban niku malah hukume apa wajib. Nah nek sampean wajibe wis penuh baru nambahi sunah. Nek ngondi kan senenge sing sunah. Nek wajib ki apa sungkan. Sunah tapi ring manfaati nang awake dhewe. Jadi nek bengi tangi salat isya niate qadha kapan yo bu wis kelalen wong ora dicatet ta mbok. Sing penting sholli fardhul isya qadhaan lillahi taala, subuh zuhur asar maghrib kan kaya tarawih. Gual bengi kok kuwi selama 10 tahun kan lunas. Paham nggih? Niku nek wong-wong sing benar-benar meniti jalan untuk memperoleh ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala, malah kok cepet. Wong salat fardhu ra tau nggal bengi tahajud, munine jare tahajud ndek kadem tapi kok nyong tambah stres ki piye. Makane jarene ba'du sufiyah min alamatil ightirar al musara'ah bin nawafil wat takasul bil wajibat. Salah satu alamate wong sing ketipu karo hawa nafsu niku sregep nglakoni sunnah tapi wegah males-malesan nglakoni pira-pira kewajiban. Jadi sing ora penting lakoni sabuan tapi ora celononan. Paham nggih? Niku alamat wong kebujuk, ketipu. Iku sunahe di macem-macem. Maca selawat meremet, maca apa meremet, tapi apa salat fardhu sing ditinggal padahal nek kowe mengi salat sunah misale 100 rakaat kan eman-eman saka ngodoni apa salatmu. Niku nek wong-wong sing benar-benar berakidah ahlus sunnah wal jamaah nek terlampau durhaka paling sing wajib ngundi bejone kan ora akeh nggih. Salat karo apa poso pun selesai sih. Utang karo Gusti Allah niku mung dhewe Pak nyaur sungkan nggih. Tapi nek utang karo menungso ngomong salat hajat kuwi yo maca ya Latif ping 16.000 iso nyaur utang omahmu mek aja dilelang sregep por. Padahal bejone Gusti Allah niku majibke ngondiwi niku mung sithik-sithik tok. Terutama ten rukun Islam nggih, syahadat, salat, poso, zakat apa
haji. Zakat haji pun itu hanya zakat setahun pisan, haji seumur hidup apa pisan. Sementara sing akeh niku kan salat karo apa poso Ramadan. Wong utange Ramadan sing brentek pirang-pirang saka poso sunah Senin Kemis. Yarane wong sabukan tapi ora apa? Ora celononan, padane kok jaran. Paham nggih? Nek pinter pripun ya poso sunah Senin, tapi niat ingsun poso dina mengko esuk ngodoni utangku apa Ramadan. Lah nek sampean kira poso awit balik ditung bae nek saiki umure sampean pira? Selawe misal ya 30 ping 10 berarti 300 dina kan ora ana apa setahun nggih niku dikodoni di samping sing wis kliwat kon bayar apa fidyah utawa kifarah utawa tebusan nggih sakmut sing sedinane niku sebuah apa contoh saja orang-orang yang memang benar-benar berharap memperoleh ampunan Allah niku yutalibuna anfusahum bimtisali awamirillah kullal mutaladah, menuntut dirinya untuk melakukan perintah Allah dengan segenap tuntutan, dengan sekuat apa tenaga. Nek tumibo luwih palang nek sampean tumibo ing dalem ninggalke perintah sing wis ketinggal pirang-pirang tahun badaru biqadai, segera ia menggantinya, mengkodonya. Karena tidak ada pengganti sholat fardu kecuali sholat fardu itu. Watabu ilallahi min tarkihi. Setelah itu bertobat kepada Allah dari meninggalkan apa? Maksiat, meninggalkan perintah-perintah Allah. Wala yahtajuna li anfusihim 'alallahi abada. Dan dia tidak pernah membela dirinya terhadap Allah selamanya. Ora tahu dek nenek membela diri kepada Allah. Pak ora sih Gusti wong nyong ora salat pirang-pirang tahun kiyo ditakdir karo jenengan mboten napa-napa nggih dijawab dhewe nggih misale. Ora tahu orang-orang yang beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah itu seperti itu. Wala yu'adziruna bisabqil qadar, dan ia pula tidak mencari uzur alasan bila dirinya dengan sabqil qadar, tegese ndisiane ketetapane Allah. Nyong kita pingin taat Gusti, tapi kan takdirin jenengan wis ndisiki, mangko nyong ora iso apa taat kuyarane wong membela diri dengan sabqil qadar. Jadi saurunge jenengan karo takdir kan umure tuwa apa? Tuwa takdir saurunge jenengan dicipta, jenengan kan wis tercipta dalam kehendak, dalam takdir Allah Subhanahu wa taala. Biye nang azali Gusti Allah gawe jam semene dina iki nang kene bakal lahir si A, anake si B. Bakal dadi wong ahli taat misale, bakal dadi wong ahli maksiat. Akhire dong kowe maksiat kan aku saurunge maksiat terus ditakdir jenengan Gusti. Berarti jenengan ki ora ridho karo kemaksiatanku. Kiarane wong sing yu'adziruna bisabqil qadar, mencari uzur dengan lebih dahulunya takdir Allah Subhanahu wa taala. Niku nek wong-wong sing bener. Contone sing contoh misale Nabiullah Ibrahim alaihi salam ketika beliau ngendika nang Al-Qur'an, beliau ngendika Gusti Allah niku priye, Tuhanmu ki priye wahai Ibrahim? Beliau menjawab allazi khalaqani, Allah sing gawe aku.
fahuwa yahdin. Allah sing ngei pituduh maring aku. Wallazi huwa yut'imuni, dan dialah yang memberiku makan, wa yasqin, dan beliau yang memberi aku, dan dia Allah yang memberi aku apa? Minum. Tapi ketika denen loro, denen bahas ngomongnya wa idza maridtu fahuwa yashfin. Ketika aku sakit, maka Allah lah yang menyembuhkan. Kok Nabi Ibrahim ora muni idza amradani Allahu fahuwa yashfin. Ketika Gusti Allah gawe aku loro, ya Gusti Allah sing marekke. Padahal sing gawe loro sinten? Allah. Tapi Nabi Ibrahim kok munine wa idza maridtu fahuwa yashfin. Tapi nek ketika ngucap allazi khalaqani, sing gawe aku ya Gusti Allah, fahuwa yahdin, sing pituduh aku ya Gusti Allah, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, dan dialah yang memberi aku makan dan memberi aku minum. Tapi donge loro, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Niki akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kabeh-kabeh di Allah. Tapi nek sing Allah niku ta'adduban. Mosok nek Gusti Allah gawe aku loro, Allah sing marekke, seolah maidu apa pangeran. Padahal loro niku saking kasat ikhtiare jenengan. Wong niku nek melanggar undang-undang mesti ana apa hukume. Sampeyan nang apa loro krana melanggar undang-undang wilayah alam kesehatan, melanggar undang-undang sehat, dudu undang-undang kesehatan itu, tapi undang-undang apa sehat. Nang apa nomor 1 krana sampean kurang istirahat. Nek sampean ke istirahatnya cukup, ya jarang apa? Jarang loro. Nomor lorone kurang makan dan minuman yang baik bergizi. Padahal Gusti Allah ngongkon kulu min thayyibat, makanlah yang baik, baik bergizi. Mangane maneh-maneh napa niku bungkrek. Maneh-maneh apa? Aromanis, maneh-maneh ya mesti apa? Loro, salah dhewe ku apa? Melanggar. Padahal Gusti Allah wis ngandani mangan sing apik, makan dan minum yang baik-baik. Nah, nomor 3, nomor lorone krana kowe melanggar, yaitu kurang makan dan minuman yang baik. Nomor 3 nih krana kowe kurang olahraga, kurang gerak apa badan. Wong gawane turu mesti ndase ngliyeng napa mboten? Nomor 4 kurang berpikir positif, senenge suudzon. Terutama karo awake dhewe. Aduh nyonek loro jambung mriki ya, nyora pak mangan iki ya, ngonyong ndak darah tinggi ya. Aduh nyora pak mangan iki ya, ngonyong ndak candak kencing manis. Ya loro temenan, paham nggih? Ana wong wedi kencing manis karena penyakit kedua yang banyak membunuh manusia. Tiap 11 menit ana wong mati karena penyakit iki di dunia, penyakit kencing apa? Manis. Wis parah mripate ra weruh. Mung kadang makane kadang perlu sampean tuku alat tes gula darah nang apotek kan paling 7.000 nggih. Kaya tes kehamilan nggih ditutul tangane tek apa? Tek jarum tul anjak tuturi apoteke engko ndelok kadar gulamu pira. Nek wong lanang normale pira, wadok normale pira, nggo ana daftare nang alat tes. Aja ujug-ujug wis parah nembe apa ditambani. Nek katok wis gedhi sampean ngindari. Niku arane pantes. Ana wong sing kewedian karepe dhewe. Karena weruh koncone candak kencing manis sikile bosok, mangkle diamputasi. Garek sing sijine bosok meneh diamputasi. Garek tangane bosok diamputasi. Akhirnya si gembung tok kewedian. Akhirnya ninggalke apa? Manis.
Akhirnya candak penyakit liver, paham nggih? Krana liver iki butuhe apa? Manis. Jadi kowe ninggalke manis, ngombene wantah putih terus ya candak apa? Liver. Ngombene manis terus krana wedi candak liver, mangke kowe candak apa? Kencing manis. Mukane khairul umur ausatuha, sebaik umur iki ya balancing tengah-tengah. Niku krana dhewe nglakoni salah satu dari 4K kuwi dhewe mesti akhirnya apa? Sakit lara, kurang istirahat, kurang makan dan minum yang baik-baik, kemudian kurang gerak badan, olahraga, awake ngablu tok kaya gendon, paham nggih? Merpapate kurang berpikir apa? Positif, pikirane sing rapi-rapi. Ndas mumet cara tinggi pokoke padahal mumet ki urung tentu apa? Ora duwe duit ki mumet, paham nggih? Niku sebuah contoh. Selalu suudzon karo awake dhewe kuwi gampang lara sampean. Maka kowe lara niku krana kasabmu dhewe walaupun hakikate sing gawe Allah Subhanahu wa taala. Contoh nang pengendikan Nabi Ibrahim ketika beliau bilang sing gawe aku Allah allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Gusti Allah sing ngeki pangan karo ngeki minum aku. Tapi ketika lara wa idza maridtu, nalika aku lara fa huwa yashfin, Allah yang mengobatiku. Kok denen Allah yang menyembuhkanku. Kok beliau ramuni iza amradani Allahu fahuwa yashfin. Nalika Gusti Allah gawe aku lara ya Allah dhewe sing marekke, salah dhewe gawe nyong apa? Niku arane ta'adduban. Paham nggih? Dadi nek sing ngolo-olo niku diaku awake piyambak mawon. Aja nyong lara ki digawe jenengan Gusti. Akhire kaya nyalahke Gusti Allah, padahal lara niku karena faktor perbuatane apa sampean melanggar daripada koridor aturan papat kuwi mau, insyaallah akeh apa akeh larane sampean. Kerja kok di prosir tenagane turune mung 2 jam ya enteni bae sebulan 2 bulan suwi-suwi ya candak penyakit napa model-model. Maka Nabi Ibrahim tidak mengatakan ketika aku dibikin sakit oleh Allah, tapi dia bilang idza maridtu fahuwa yashfin. Ini adalah piwulang bahwa dhewe iki ora entuk layah tajuna li anfusihim ma'allahi abadan wala yu'adziruna bisabqil qadar. Tidak boleh dhewe maidu pangeran walaupun memang lara utawa maksiat niku wis dinakdir dening Gusti Allah. Paham nggih? Krana kuwi ana tata krama. Dadi ana ilmu hakikah, ana ilmu akhlak, ta'addub terhadap Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Wala yurakhisuna fi dzalik. Dan kaum Ahlussunnah wal Jamaah ki orang gegampang di dalam gawe hujjah. Allah kabeh-kabeh wis takdir nyong maksiat ya takdir li ahadin maring wong suwiji. Baik terhadap dirinya atau terhadap orang lain. Nek diomongi wong liya nang apa kowe ora salat, karang aku ki sungkan nyong ki wong gendhu. Niku gentleman, wong Ahlussunnah niku wong gentleman. Tapi nek wong Jabariyah, wong sing keluar dari akidah, nang apa kowe ora salat? Lah karang wis dikersake pangeran kok. Apa kira dibelbu nerakane simbahmu kok. Niku orang yang keluar dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Karena orang-orang yang berakidah ini la yurakhisuna fi dzalika li ahad. Dia tidak ngegampang membela diri dengan takdir terhadap dirinya maupun terhadap salah seorang yang lain. Paham nggih? Ditinggu awake dhewe yo nek maksiat ki nyong sing ala, nek takoni wong liya nang apa kok ora salat karang nyong ki pancen wong males kok
Ora muni karangnyong dikersake Gusti Allah. Paham nggih? Asale priye kok wong-wong Ahlus Sunnah wal Jamaah kaya Nabiullah Ibrahim alaihissalam, kaya para ulama salaf, mereka ngerti bahwa kabeh-kabeh diciptakan oleh Allah, tapi mereka menuntut dirinya untuk melakukan perintah Allah. Fa innallaha ta'ala wasafa ba'da a'da'ihi, karena Allah telah mensifati sebagian dari musuh-musuh Allah fi kitabihi, di dalam kitabnya Allah. Napa niku? Al-Qur'an bil ihtijaj, kelawan gawe-gawe hujjah, bil masyiah, kelawan kersane Allah. Karena Gusti Allah wis ngendika ing dalam Al-Qur'an tentang orang-orang yang suka membela dirinya dengan masyiatillah, tegese dengan kehendak Allah. Summa angkara alaihim zalik, dan Allah mengingkari, membantah hujah mereka. Wa wabbahum alaihi, dan Allah maitu mencaci maki mereka. Walam yakbalhu minhum, dan Allah tidak menerima hujah, argumentasi bela diri mereka. Waraddahu alaihim wa kadzdzabahum, bahkan Allah menganggap bela diri mereka ini semua dusta, sehingga di NO ini bahasa pengadilan arane ditolak. Jadi nek kowe gugatanmu, prike gugatanku, oh ya mu di NO. NO iki berarti apa? Niku nek bahasa hukum NO niku artinya apa? Ditolak di NO, berarti ora di apa? Ora diterima. Begitu pula bela diri ini wong-wong sing membela diri dengan takdir, maka itu ditolak oleh Allah. Faqala ta'ala, faqala mengko ngendika sapa ta'ala Gusti Allah ta'ala. Nanti Gusti Allah bantah wong-wong sing seneng muni kabeh-kabeh takdire apa? Gusti Allah. Jenengan membuka surat Al-An'am ayat 148. Sing munine saya kulu bakal ngucap. Niku hebate Al-Qur'an. Engko akeh wong do kandha kok iki. Sing kandha kuwi sapa? Allazina wong akeh. Asyraku kang padha musyrik sapa wong akeh. Ngucapri wong musyrik. Lausya'a, lamun upama kersa sapa Allah Gusti Allah, mamongko asyrakna, mongko ora musyrik sapa kita, wala abauna lan ora musyrik bapak-bapak kita, wala haramna lan ora ngaramake sapa kita min syai'in saking suwiji-wiji. Jare Gusti Allah, sayaqulul ladzina asyraku law sya'allahu ma asyrakna wala abauna. Besok wong-wong musyrik Mekah, he Nabi Muhammad, akeh sing bakal kondo lausya Allahumma asyrakna wala abauna. Kalau Allah menghendaki kami tidak dijadikan orang musyrik, begitu pula nenek moyang kami. He Muhammad, nang opo kok kowe ngalang-alangi kemusyrikan kami? Padahal kemusyrikan kami ini dikehendaki oleh Allah. Berarti Allah kan ridho karo kemusyrikane kita kabeh. Nang apa kok kowe menging-menging, nang apa kok kowe merang-merangi. Jadi wong bela diri kaya ngoten niku wis ketinggalan zaman, ora up to date maneh. Jadi wis piye artimu wong sing muni nang apa kowe maksiat, ya kabeh kersake pangeran. Artine kok kowe iki sakniki tok dong iku buka Al-Qur'an, kowe weruh mukjizat Al-Qur'an. Allah wis paham. Saiki lahirmu, lahire pikiranmu, lahire intelektualitasmu karo Al-Qur'an tuwa pundi? Nun, Al-Qur'an umure wis pira jasa? Makane nek ana wong kandha aku rek nggokmu. Nek kon duwe barang sing umure 200 tahun luwih,
tak bayar 1 miliar. Oh cuman 200, 1400 tahun yang duwe. Lah opo? Al-Qur'an. Paham nggih? Isine walaupun cetakan 79 atau 90 nggih, isine itu telah ribuan tahun yang lalu, walaupun ora urung nganti 5000 nggih. Lebih dari 1000 tahun, ratusan tahun yang lalu Allah telah ngendika, saya kulu sin iki maknane bakal. Bakal do ngomong wong-wong sing do nyekutokke Allah. Makanya wong-wong sing seneng hujah dengan takbir gini ku sing hati-hati, berarti wong musyrik niku nyekutokke Allah. Sering kan kula kandha nggih, ana wong mati, sabar Mas, wong kuwi wis takdir. Ana wong kere lah priya wong wis takdir. Ana wong sugih rasa ketun wong wis takdir. Berarti ada dua kekuatan, yaitu Allah dan takdir. Kalian tidak sadar terjerumus ke dalam kemusyrikan. Mengektekoti ada dualisme qudrah, dualisme kekuatan, yaitu kekuatan Allah dan kekuatan apa? Takdir. Kathah napa mboten tiyang kaya ngoten? Loro atang-atang. Sabar wong karang takdir sih yo, sampean iki takdir kok kuwi. Ana wong ditagih hutang, kowe panyor kapan? Ya nyentah pingine nyaur, tapi karang takdir iki nyurung bisa nyaur, paham nggih? Niku tanpa sadar syirik niku kan menyekutukan apa? Allah. Tegese ndedekke ja'ala lillahi andada, menjadikan tandingan-tandingan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah membandingkan orang yang suka membela diri dengan masyiatillah, dengan kehendak Allah, niku wong-wong sing allazina asyraku, orang-orang yang mensekutukan Allah. Niku sing hati-hati. Kari-kari kabeh dosa niku di ngapura nggih kecuali syirik. Syirik niku di ngapura carane ya kowe ngilangi syirik di atimu. Walaupun kowe mati nek atimu si ana syirik ya ora di ngapura. Maksude kok kuwi. Lah nek wingi-wingi kowe ki syirik, mumpung urung mati ya palango di hapus. Sing makani Allah. Sing nguripke Allah, ngono sing nguripke sego, paham nggih? Nang apa kowe mangan sego krana anut perintah Gusti Allah? Apa Gusti Allah muni kulu minas segora? Tapi makanlah yang baik. Lah sego niku baik napa mboten? Orang ngongkon mangan beling, paham nggih? Lah wong-wong musyrik besok wahai Nabi Muhammad, kowe bakal debat ngadepi wong-wong sing membela diri seperti itu. Ternyata sampai saat ini kathah napa mboten? Kathah, terutama sampean nggih. Pan ra maksiat lausya Allah. Kabeh wis dikersake apa? Nah, ternyata Allah wis bantah dhisik. Berarti ilmune Allah karo ilmumu kedhep pundi? Ya aja ditakokke nggih. Niku hanya sekedar intermezzo saja. Kowe mek ngilo hubungan Gusti Allah kira ngerti kowe bakal kok kuwi. Sayaqulul ladzina asyraku law sya'allahu ma asyrakna wala abauna. Orang-orang musyrik akan berkata, jika Allah berkehendak kami tidak dijadikan orang musyrik dan tidak pula nenek moyang kami dijadikan orang-orang musyrik. Wala haramna lan orang ngaramake sapa kita min syai'in saking suwiji-wiji. Dan kami pun mengharamkan sesuatu itu juga diridhoi, ditakdir dening Allah. Begitu pula kami menghalalkan. Tegese dhewe ngaramke utawa ngalalke, berarti kedarung nyongki. Ngaramke onto misale, saiki onto haram mah, kuwi kan yang dikersake Allah. Berarti sing ngaramke onto ki ya Gusti Allah. Niku kenapa kok nyontokne onto? Karena itu orang-orang musyrik Mekah mengejek Rasulullah. Karena Rasulullah dan sahabat kadang makan nopo
menghalalkan daging unta. Nek kowe ngalalke unta, ngaromke asu karo baby, ya nyong pak ngaromke unta ah. Lah iso nek ngaromke unta bre, lah kan dikersake Gusti Allah, napa ora nyengit niku? Hah? Ngomong kok kepo kan dikersake Allah. Berarti sing ngaromke unta ki dudu nyong, tapi Gusti Allah. Niku berarti wong jahiliyah biyen ki asline pinter napa mboten? Tulisane tah jahiliyah, paham nggih? Tegese bodho ing dalem ilmu ketuhanan, tapi ilmu bangunan, ilmu strategi perang, ilmu ekonomi, mereka wis dagang tekan luar negeri nggih. Ilmu sastra, yo mereka wis bersastra dengan sastra yang indah-indah. Jahil terhadap Tuhan, bodoh terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti wong musyrik puane Kanjeng Nabi nderitake apa-apa nguping napa mboten? Nguping. Nek wis panggo apa? Bantah karo Kanjeng Nabi. Besok Nabi Muhammad saya qulu, orang-orang akan berkata, siapa orang itu? Alladzina asyraku, orang-orang musyrik. Lau sya'allahu ma asyrakna wala abauna. Andai Allah berkehendak, aku ora didedekke wong musyrik, begitu pula nenek moyang kami. Wala haramna min syai', dan kami tidak pula mengharamkan segala sesuatu. Jawabe Allah beri jawabe. Jawabe kadzalika kaya mengkono-mengkono pengucap mau lau sya'allahumma asyrakna wala abauna kadzdzaba ngorohake sapa allazina wong akeh min qablihim saking sadurunge wong akeh. Jarene Gusti Allah, bela diri kok kuwi iki wahai Nabi Muhammad sing nganggo dudu mung umatmu tok. Umat-umat biye ya wis do nganggo, umat-umat Bani Israel, umat-umat kaum nabi-nabi saurungmu wis akeh sing debat nabine nganggo cara seperti itu. Hatta zaku, sehingga padha nyicipi sapa kaum sing do seneng membela diri dengan kabeh-kabeh dikersake Gusti Allah, baksana ing siksa ingsun, sehingga mereka bertemu dengan apa? Siksaku, nyicipi, ngrasake zaku siksaku jare Allah. Kul ngucap sira jare Gusti Allah bantahane terhadap argumene wong-wong sing seneng lausya Allahumma asyrakna. Nek Allah, andai Allah menghendaki nyong ora ditekke wong musyrik. Kadang kan dia terjerembab kepada satu debat sementara dhewe ra duwe ilmu nggih. Ditakoni, saiki musyrik dikersake Allah ora? Yo dikersake. Saiki mukmin dikersake Allah ora? Yo dikersake. Kafir dikersake Allah ora? Yo dikersake. Wong Islam dikersake Allah ora? Yo dikersake. Taat dikersake ora? Yo. Maksiat dikersake ora? Yo. Berarti kabeh-kabeh dikersake ya ora kae iki niku Gusti. Berarti Gusti Allah ki yo ngersake maksiat juga, paham nggih? Karena dhewe ora duwe apa? Ilmu tentang hal itu, tapi membahas tentang apa? Hal itu. Nek pambahas kudu duwe ilmu, sampean iso bela diri. Kadang kan atine sampean sok konflik batin kaya ngoten nggih. Tapi sampean ora duwe bahan nggo apa? Nggo jawab. Akhirnya sampean ngablu katut. Nah, bener. Pancen maksiat ki ya kersane Allah. Wis ah. Karang nyung sik dikersake maksiat, tak nikmati dhewe wis ah. Masalah atine kalah apa? Kalah debat. Konflik batine kalah hujjah utawa kalah bela diri. Qul jarene Gusti Allah ngucap sira hal ana toh indakum ana ing sanding ira min ilmin saking pengetahuan utawa ilmu fatukhrijuhu mongko ngetokake sira kabeh hu ing ilmu lana maring kita in tattabi'una ora anut sira kabeh illa dzanna angin penyono wa in antum lan ora ana utawi sira kabeh illa takhrusun angin iku goroh sapa sira kabeh. Kul ngucap sira Nabi Muhammad
Falillahi mongko kedue Allah al hujjatu tawi hujjah al balighah kang menang. Niku nggo jenengan diwaca surat apa kuwi mau Al-An'am ayat 148. Jawabe Gusti Allah, "Qul," jawablah nek ana wong debat kowe kok kuwi, nek ana wong debat seliramu kaya ngono, hi Nabi Muhammad, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Apakah kalian memiliki pengetahuan sehingga engkau keluarkan bela diri atau hujjah seperti itu terhadapku? Apa kowe wis ngerti? Kok kowe iso jawab nyong maksiat ki dikersake Allah? Apa kowe wis takok Gusti Allah? Ngene apa mboten? Pernahkah engkau bisa mengerti sedelo menah nyawa dikersake priye bira ngerti kok iso kowe muni nyongko iki dia apa kersake? In tattabi'una illa dzon. Engkau berkata seperti itu hanya berdasar syakwa sangka, tegese persangkaan semata, otak-atik atimu dhewe, bukan berdasar ilmu, tegese tayakunnya, bukan berdasar keyakinan, tapi refleksi dari pemikiran, mikir-mikir dhewe. Nggih berarti nek koki iki. Ngene apa mboten? Sampeyan yang bela diri dengan takdir niku penuh pengetahuan apa asline nganggo sangka-sangka tok, coke-coke sih. Ya nyong maksiat ki coke di. Ngene apa mboten? Wong coke kok nggo apa? Bila diri wa in antum illa takhrusun, dan kalian semua berdusta terhadap apa yang kalian ucapkan. Kowe kabeh iki nek cara wong kalongane muni ndobol, paham nggih? Kowe iki ndobol tok muni kok kowe iki ngapusi tok wong kowe muni kok kowe bukan berdasar apa pengetahuan. Sementara bela diri yang diakui niku bela diri yang berdasar pengetahuan. Sampan orang ngrasake nek sampan ku candak kasus hukum lho kuwi baru. Priye carane ngajokke pledoi bela diri nggih. Priye carane ngajokke gugatan nyong nulis kok iki salah ora Pak Yai. Mun nyong nulis salah malah nyong sing apa? Bui tambah-tambah ngarang nyong memberi keterangan apa? Palsu. Karena sampean durung tau candak kasus hukum bae sampean ora ajar priye carane nyong nulis tuntutan atau jawaban mek bener, paham nggih? Kadang bener wis di teliti malih, paham nggih? Ana wong gawe bela diri misale nang pengadilan, saya melakukan pemerkosaan ini karena telah ditakdir oleh Allah. Semua ini adalah karena kehendak Allah. Terus poin kedua, maka Allah meridhoi perbuatan saya. Poin ketiga, karena semua telah diciptakan oleh Allah, maka jika saya dihukum berarti Pak Hakim melawan Allah. Paham nggih? Tambah dibui kowe, paham nggih? Karena engkau menulis pledoi atau bela dirimu itu tanpa menggunakan apa? Ilmu, ngawur-ngawur saja, paham nggih? Bener napa mboten? Saja kowe kuwi. Justru wong sing membela diri kaya ngoten itu pertanda orang yang tidak berilmu. Dia hanya menggunakan angan-angan kosongnya saja, menggunakan dzonnya saja, menggunakan otak-atike atine dhewe, ora berdasar ilmu. Maka nek kowe wis ngaji, engko kowe kena bela diri nganggo takdir tapi menggunakan apa? Ilmu. Lah ilmune priye? Ya engko teko sithik. Wong cangkeme iki siji tok, paham nggih? Kedarung akeh sampean malah bingung. Cangkem siji nerangke halaman 300, cangkem siji nerangke halaman 700 tambah ruwet. Nggih napa mboten? Kok kedarung mati? Ya sing penting dhewe mati menuju kepahaman, dhewe mati dalam keadaan isi luru apa? Luru ilmu, dadi nek malaikate takok lah nyurung tekan nok kat, paham nggih?
Paham nggih? Makane wong ngaji niku kena nggo jawab kaya ngoten. Maka wong sampai ninggalke ngaji 40 dina, maka bakal mati atine, mati rezekine, mati apa pikire. Paham nggih? Rezeki niku dudu kok duit, Pak Yai, wong kula iki nek ora kerja, ora ngaji 40 dina nyang entuk duit akeh, kuwi arane milik, dudu rezeki. Paham nggih? Paham? Kowe iso mbedakake Gusti Allah kan milkus samawati wal ardh. Ana hak milik, ana apa rezeki. Nek milikmu ki urung tentu apa rezekimu. Omahmu misale milikmu. Duitmu kuwi milikmu. Begitu nang dalan nggo tuku sego ya berarti milike bakul sego. Rezekimu apa? Sego bine dia apa? Pangan, sebuno segone pangan surut ya. Mati rezekine kaya ngoten, dadi entuk duit akeh, kerjaane laris tapi kok ora entuk manfaat. Paham nggih? Niku wong ninggalke thalabul ilmi. Krana loro ilmu niku nek loro apa kewajiban sing ora nontek niku loro ilmu. Nek salat bar salat asar kok salat meneh haram napa mboten? Dudu wali niku, wali kliwat. Paham nggih? Mun tak dobeli ya salat adik kabeh lorone siji kodo lho, lah nek kodo rasah takoke sampean. Kodo ki no limit kuwi, paham nggih? Wis salat asar nyompak bar salat asar nyompak salat ba'diyah. Kuwi wong keblondrok, paham nggih? Berarti salat ono sing dilarang napa mboten? Ada waktu-waktu yang dilarang kowe nglakoni apa? Salat. Poso ono waktu-waktu sing kowe dilarang nglakoni poso. Tapi nek luru ilmu minal mahdi ilal lahdi, dari buayan sampai liang lahat, maka boleh mencari ilmu jam 4 bengi, mencari ilmu bar subuh, mencari ilmu ba'dal zuhur, mencari ilmu bar asar, mencari ilmu jam piro bae. Berarti luru ilmu karo salat niku luwih wajib ndi? Ganjarane akeh ndi? Ya akeh ngaji, paham nggih? Niku sebuah apa? Contoh nek dibanding nggih. Lah ketika kowe mati kok urung tekan ilmune, mulai kate kondoke pancen ngaji ora tekan-tekan. Wis para di ngapura bae. Dia sedang berjalan mencari apa? Pengetahuan. Maka minimal kowe ngaji iki seminggu pisan. Paham nggih? Minimal niku. Dadi ora ninggalke kewajiban. Niku sebuah apa? Contoh. Maka wong ninggalke ngaji sampai 40 dina mati sekabehane, mati atine. Mati atine iki dikandhani Bu Oyo, bungen apa? Bungen tuwa tok, mati pikire, mati apa? Rezekine. Krana apa? Semut-semut karo kewan-kewan niku mung ndongake berkah maring wong sing gelem apa? Ngaji. Paham nggih? Wong kadang kula niku nek mateni semut niku cok jengkel nggih, terutama semut geni iki nyong cok sengit. Wis nyokote iki loro dicopot tangel numblek maneh. Tapi kadang nyocok mikir kowe kok kuwi oke kok tugase ndongake wong ngaji yo. Tapi karang nyengit pites wis. Niku kan ana hadise. Orang yang sedang mengaji dimintakan berkah oleh semut-semut di sarangnya dan oleh ikan-ikan di lautan. Paham nggih? Seneng napa mboten? Dadi katoke sampean koke dundungake. Makane kowe 40 dina ora ngaji delokke. Nek ora ngaji kan mending pikirane adem nggih, nggo mulih nggo stres meneh mbok. Niku asale kathah sing ndongake sehingga malaikat di langit pun mendoakannya. Niku kewajiban apa? Loro ilmu. Maka dengan menggunakan ilmu kowe bisa ngetokke bela diri yang tepat. Paham nggih? Bela diri yang pas, alibi yang cocok. Kadang kan ana wong karena orang duwe ilmu, alibine ra pas. Nang opo ki montormu mogok, asale spione tugel. Niku arane hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Wong ora duwe ilmu tapi ngetokke apa? Pendapat. In tattabi'una illa dzan. Kowe hanya mengikuti sangkaan saja. Karo wong sing duwe ilmu diguyu napa mboten?
Nang apa montormu mogok misale asale mau nyongki salah nglirek wong ayu misale. Ora ana hubungane nglirek wong ayu karo montor apa mogok. Dungenge karo wong ahli apa mesin utawa jurusan apa mesin misale, mesin motor maksudnya. Ya kok mesti diguyu karo CSTM sing jurusan otomotif ya kok diguyu ngawur kok wae. Mugane apa ana meneh wong ora duwe ilmu ngetokke pendapat karang katok pinter nang apa ke montor mabur ki nubruk nang Gunung Salak wasale kualat karo Mbah Kiai Salak misale ya kuwi diguyu karo wong sing duwe apa ilmu karena pendapatnya tidak menggunakan apa ilmu. Bon, paham nggih? Fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dzan. Kowe ngetokke omongan kabeh-kabeh wis dikersake Allah, kowe durung mengerti bagaimana kehendak Allah. Apa yang Allah kehendaki kowe urung ngerti. Alame ngerti kehendak Allah priye? Ya kowe ngaji. Krana cukuplah kowe membaca Al-Qur'an untuk mengerti kehendak-kehendak Allah ki karepe priye, paham nggih? Kowe kok wani bela diri lah nyong kok ki dikarepke Allah sih kaya kowe ngerti karepku tok. Paham nggih? Nggih napa mboten? Jenengan ngerti karepe Allah berak. Lah kok kowe iso bela diri nyong kok ki dikarepke apa? Gusti Allah berarti kowe imtat tabi'una illa dzan. Wa in antum illa takhrusun dan omonganmu sampean kabeh ki berdusta. Nek cara wong kalongan dobel-dobel ngomong pu ora yakin, ngomong pu nganggone zon ora ana dalile, kalam bi ghairi dalilin ngucap tanpa menggunakan apa dalil. Qul jawab sirah Nabi Muhammad falillahil hujjatul balighah, maka Allah memiliki bela diri yang menang. Mukane ilmu gue bahas tentang kalimat lafadz ki maksude priye diarani balighah, balik dari kata tekan. Sampeyan kan wis tekan diarani apa? Balik. Cara bela diri mono tuntas. Jadi balik niku dari kata tekan. Kan ana wong bahas sesuatu ra tuntas, kaya entut nang jero apa sarung. Kuwi arane ora hujjatul balighah. Bela diri ini durung apa? Durung tuntas. Maka nek jenengan balik berarti wis tuntas. Tuntas masa kanak-kanake. Kemudian engkau menjadi orang yang mulai berdosa, mulai berpahala. Makanya balik niki bisa diarteni hujah yang tuntas, hujah yang menang, hujah yang tak terkalahkan. Niku Gusti Allah. Ternyata Allah Allah dudu memprediksi nggih. Allah tidak pernah memprediksi, prediksi iki kowe, paham nggih? Prediksi iki ngira-ngira. Nek Allah ya mesti. Allah ngendika sayaqulul ladzina asyraku law sya'allahu ma asyrakna wala abauna wala haramna min syai'. Bakale wong-wong musyrik sing menyekutukanku ki do ngomong nyong musyrika dikersake Allah. Nek Allah ngersake nyong bapak-bapakku, nenek moyangku ora dadi wong musyrik. Aku ya ora ngarom-ngaromke perkara kecuali atas kehendak Allah. Kadzalika kadzdzabal ladzina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Wong-wong biye wis akeh sing do bela diri nggunakake kok kuwi. Ku dudu barang baru, ku dudu perkataan anyar. Ku aja gentar he Nabi Muhammad. Umat-umat biye bahkan ono umat biye sing nantang qaluk ti nabi azabin ing kunta minas shadiqin. Nantang karo nabi nendi azabe Allah nek omonganmu pancen bener. Nyatane ra ono kae iki nglangut tok.
Ana wong sing nantang karo nabine kowe. Ya ana sing ngejak debat menggunakan masyiatillah, tegese kehendake Allah, takdire Gusti Allah. Mereka baru ngandel setelah merasakan siksaku. Ngandele nek wis mati baru dogelo, bener nyong ki salah. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Jawablah hai Nabi Muhammad, kowe kok kuwi iki apakah dengan pengetahuan in antum in tattabi'una illa dzan, kowe bela diri kaya ngoten niku hanya mengikuti persangkaan. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Jawablah hai Nabi Muhammad, apakah kalian semua memiliki pengetahuan tentang kehendak Allah? Kok engkau mengutarakan bela diri dengan mengatasnamakan kehendak Allah? In tattabi'una illa dzan. Wong kadang kowe memahami karepe bojomu pira paham. Gini apa mboten? Dirayu jengkel, ngerayu. Dinyek apa maneh? Paham nggih? Mukane kula ki cok gugune weruh tulisan nang napa kae? Backtrack kae. Pulang malu tidak pulang rindu, paham nggih? Nah, bojone angel sih karepe. Pergi kau kucari, datang aku kau marahi. Niku tulisan-tulisan trek niku banyak memberi ilham, paham nggih? Aja meneh karo Gusti Allah kadang dhewe nyono, coe bojoku ki pengin tahu ki. Dong mulih gawake tahu jengkel serambang kae. Ora pengin tahu Mas, yang pengine duit, paham nggih? Makane ana cerita lucu. Makane tak bahas kewon nggih. Ana wong bebojoan. Walaupun mungkin sampean niki hanya sebuah cerita, tapi sampean iki mek paham bahwa bila diri kok kuwi iki menggunakan zon saja. Lanang karo waduk saling mencintai. Lanang iki nek mangkat kerja mlaku. Waduke njiyek mahare kalung mas tapi rantai otok ora ana pendule. Paham nggih? Itu rantai mas. Rantai apa kalung? Kalungan rantene nggih, mas maksude. Waduke iki pingine pok mboncengke apa arane? Bonceng pit karo lanange, tapi lanange ra duwe pit. Lanange nang dalan ya bojoku ki melas duwe kalung ra duwe apa? Pendule. Akhire apa niku lanange maksud kula sanes mlaku nggih numpak pit tapi ra ana apa boncengane. Waduke pingine pok bonceng lanange tapi priye meneh wis pite iki ra ana apa boncengane. Rem pite rem sandal dincot kae. Pingine pok bermesraan karo lanange. Lanange numpak pit karo mengayuh karo mikir. Seneng cok ayo bojoku nek tak tukokke pindul apa? Pindul kalung. Akhirnya pada satu hari waktu mangkat ring pasar rantene kalung didol tukokke boncengan pit. Paham nggih? Di saat yang sama suamine adol pit, paham nggih? Tukokke bindul apa? Bindul kalung. Niku kan zon, dhewe memahami bojone dhewe iki ora karepmu ki preno. Hah? Niku gunane komunikasi. Mek kowe nganggone min ilmin, menggunakan pengetahuan, dan pengetahuan itu harus dikatakan. Maka kowe ora kena wong kae iki alim sangka alime meneng otok, paham nggih? Kowe ngerti wong alim nek wis kowe krungu omongane ora kena. Utawa kowe dikabari karo wong alim-alim, nek kae alim temenan. Kae iki sangka alime sehingga meneng cekelan tasbih misike mulek. Padahal bingung pandunge ngopo denen. Pandunge hadis ra hadis, pamaca kitab yo ale bingung tirarti. Wis pokoke modal tasbih karo menyak mulek karo meneng. Nggih. Ki sangka alime mangle meneng. Niku ora kena. Ilmu niku diketahui dengan apa? Perkataan. Dosen karo mahasiswa ra ngomong, dosene tetep bodho, paham nggih? Kowe karo bojo ya kok kuwi, aja gon-gonan kok kuwi.
ngerti karepe kadang wis domongke tetep bingung kok. Kadang nggih. Akhirnya lanange mulai mlaku ngomong waduke, "Mas, jalan-jalan yuk. Numpak pit." Jarine lanange, "Pit apa, Dik? Wis tak dol." Lanange saya ngetokke dengan bangga, "Dik, aku ngentuki sing sampean durung duwe. Lah apa Mas bindul kalung?" Jare waduke, "Lah wong rantene wis tak dol, Mas." Akhirnya bre onone mung bindul karo boncengan. Niku nek saling membenci akhirnya gelut tukaran. Cok lanange njukuk boncengan sabet-sabetke nggih. Jadi ini KDRT. Karena lorone saling mencintai ya wis Dik karang dhewe iki dasare in tattabi'una illazon dhewe itu melu apa persangkaan masing-masing saling mencintai tapi miskomunikasi. Ya wis Dik dhewe saniki ora usah bahas masalah bindul karo apa bonjengane delehke pindule di delehke saiki dhewe bonjeng-bonjengan karo kowe nyekeli bindulku. Paham nggih? Niku arane wis genah karepe apa, paham nggih? Cita kok bae yo saban berarti yo. Misalnya tak contone kok kuwi kan langsung paham nggih nyaut nggih. Lah aja meneh kowe karo Gusti Allah in tattabi'una illa dzon saja kok kowe. Maksiat ponyo dikersake Allah nggih. Hebat temen cara Gusti Allah. Wong karo bojomu picok keliru pindulan karo apa? Boncengan no. Karena tidak adanya pengetahuan, hanya mengikuti apa? Dzon saja. Kowe nek dadi kiai besok kon sambutan manten kowe disampaike. Paham nggih? Cerita kowe. Ana apa ora ya bu nyong kan? Tak karangke cerita. Kadang cerpen iki perlu nggih. Mugane cara wong jenengan iki asline cok enek ra dadi kiai, cok dadi seniman Pak Yai. Nang gawe cerpen iki penak-penak care. Ya kowe bareng nulis nang ngono kok. Wis pirang cerpen jenengan gawe asline. Niku sebuah apa? Contoh saja. Kowe padha-padha wonge tur kanca turumu nggih. Karepe besok kowe arti aja meneh apa? Gusti Allah. Maka ketika kowe memahami kehendak Allah, ya kowe kudu mengenal Allah. Nek urung kenal, ya kita membaca Al-Qur'an, Al-Hadis dan petunjuk orang-orang yang telah mengenal Allah, yaitu para ulama kaya Imam Syafi'i, Maliki, Hambali atau mufti-muftinya Imam Muzani, Imam Abdullah Al-Haddad dan imam-imam yang lain seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, agar kita tidak salah memahami bagaimana kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan berdasar apa persangkaan-persangkaan saja, tapi yakin ono kitabe, lha wis kitabe kok iki ya wis. Akane Allah menjawab, in antum illa takhrusun. Kalian membela diri dengan kabeh-kabeh wis dikersake Allah ki ngapusi otok. Paham nggih? Nek wong kalongan mono rapas ndebul. Qul jawablah Nabi Muhammad, falillahil hujjatul balighah. Allah memiliki jawaban, memiliki bela diri yang tak terbantahkan, bela diri yang tuntas, alibi yang tak mungkin kau bisa mengalahkannya. Setelah mau gerayangin nang atimu, bener. Selama iki nyong bahas-bahas nyong melarat kibriyo, kabeh-kabeh takdir. Itu aku hanya berdasar apa? Persangkaan saja, bukan berdasar ilmu. Sementara sesuatu berdasar persangkaan ini ditolak oleh ilmu manapun, baik ilmu kuliah, ilmu formal maupun ilmu non formal. Persangkaan ini ditolak, harus berdasar apa? Ilmu intelektualitas. Nek cara gawe perkara ngono arane scientific problem, problem ilmiah, dudu problem sing ora apa ilmiah. Paham nggih? Wa fil ayatil ukhra, ora mung nang surat Al-An'am tok Allah ngece utawa mementahkan pendapat orang-orang yang suka membela diri dengan takdir Allah. Wa fil ayatil ukhra, lan ing dalam ayat kang weneh pada ayat yang lain Gusti Allah juga jawab dengan hujahnya Allah,
Bagaimana jawaban Allah pada ayat yang lain? Insyaallah ngenjang wallahu a'lamu bishawab.